Ya mentale pengaruh kok. Jumatan sawal di rumah saja. Bersyukur apa dilulu Gusti Allah. Ikuti channel Pak Di seluruhnya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa ala alihi wa sahbihi jami'an, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa iyyakum kepada muttaqin. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa taqul nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Sadaqallahu. Jemaah salat Jumat ingkang dipun rahmati Gusti Allah, kula keto tansah sareng-sareng ngaturaken puji lan syukur dhateng Gusti Allah. Karena Allah tansah jamin kabetan kula sami saya ingkang dipun suwun napa dipun suwun kanthi betah. Kita berseni dibutuhkan pangeran dan kita disembah di Gusti Allah, dan kita berseni pilihkan Nabi Muhammad menikah minangka kawula panjenengan diangkat derajate dados Rasulullah oleh utusan Gusti Allah. Salam salam kita jaga tetap pada uswah kita dan Nabi Muhammad. Salam salam kepada Gusti Allah untuk sahabat dan baik. Sahabat-sahabat sanesipun utami dipun Abu Bakar, Umar, Utsman lan sedulur umatipun ingkang kathah setya tuhu nderek nupureni sunah-sunahipun ngantos dina kiamat sareng dapat kula pansani. Salajengipun khotbah wasiat dumateng Allah pribadi mugi para jamaah monggo tambahan nyusul dalam dunia dikandani dibarengi kita tansah mupiyo amal zakat ningkataken manipun iman lan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Surat At-Talaq surat 95 ayat 5 a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa man yattaqillahu yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhib lahu ajra. Lan supaya takwa marang Allah mesti pancen Allah bakal lebur keluputan-keluputane lan bakal nikelake ajarane kanggo dheweke. Jamaah salat Jumat Rasulullah sedaya ingkang nempel ing kita sami menika ingkang alami kenikmatan. Suci-suci ingkang kita boten saged mampu kangge wilanganipun. Bapakaten kapacat surat 16 ayat 18 a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha innallaha ghafurur rahim. Lan Allah lan kalamun sira kabeh padha ngitung-itung nikmate Gusti Allah mesti sira kabeh tan bisa nentokake gunungane. Sejatine Gusti Allah iku yakti zat ingkang agung pangapurane tur agung welase. Kanthi sebab kita sami purun syukur menika ingkang saged nyebabaken langgengipun kenikmatan ingkang sampun wonten. Lan minangka mergi hubungaken kaliyan kenikmatan ingkang dereng wonten. Kapaca surat 14 ayat itu, surat Ibrahim ayat itu a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah paling janji la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid.
Saya kalau sira kabeh padha syukur mesti ingsun bakal paring tambah nikmat marang sira kabeh. Lan kalau sira kabeh ngingkari ora ngakoni nikmat ingsun mula satemene siksa ingsun iku banget larane. Allah sangat terhormat boten badhe nyabut sawiji kenikmatan ingkang kian saking kiantun ingkang purun sami syukur dumateng Allah. Al-Kapaca ing Al-Qur'an surat 4 ayat 15 surat Sabah. Allah berfirman, "Kulu min rizqi rabbikum fashkurulah." Padha mangan sira kabeh saka rezeki kang diparingake pangeranira lan padha syukur marang panjenengane. Jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iman iku ana rong bagian. Siji separo rupa kesabaran lan loro separo liyane arupa anggone syukur marang Allah Subhanahu wa taala." Jamaah salat Jumat rahimahullah, perlu sangat kita mangertosi bilih kados dini kewajiban dumateng kita amri kita sami syukur dumateng Allah awit kenikmatan ingkang khusus kathah dumateng kita kados dini napa ilmu lan kesehatan. Kados mekaten menika dasar dipun wajibaken amri kita sami syukur dumateng Allah. Ing samukawis perkawis saking maneka werni kenikmatan umum kados to kautusipun para rasul, katurunaken kitab-kitab suci lan kaangkataken langit dipun gelaraken bumi. Dasaripun utaminipun sami syukur inggih menika pangertosan manabi kanthi maneka werni kenikmatan ingkang sumberipun namung saking Allah. Boten badhe dumugi dumateng kita sami sawiji kenikmatan menika mula tunggalipun namung saking Allah piyambak. Sanes saking daya upaya utawa kegiatan kita. Anggen wujud anugerah saking Allah sebab rahmatipun menika artosipun kawula menika sampun bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ucaipun syukur jenengan sami naati nurkureni Allah ingkang albi kanthi saben kenikmatan ing sampun Allah akan geraken nikmat kala wau dumateng kita sami. Kalamun kita boten naati Allah, boten purun naati ingkang kanthi kenikmatan kala wau mila estu kita sampun nilaraken sami syukur bersyukur ing sami kawis nikmat kala wau. Kalamun kita malah tumindak maksiat dumateng Allah kanthi nikmat kala wau mila estu kita sampun kajerumus kejelomprong krosot ing dalem kekufuran lan kita wanci menika ing wanci menika kita sampun gantos kenikmatan dados pasiksan. Nauzubillah. Jamaah salat Jumat para sinten kemawon ingkang tasih wonten ing diripun piyambak kenikmatan kala wau kanyata piyambakipun malah tumindak maksiat dumateng Allah kanthi kenikmatan kasebat mila piyambakipun sampun kagolong tetiang utawi kawula ingkang pinados istijra utawi dilulu dening Gusti Allah. Keistimewaan ingkang kaparingaken Allah dumateng pelaku maksiat minangka tandha dipun jarna kemawon dening Allah dumateng piyambakipun ngantos piyambakipun dados malah kapilut lajeng kepara malah tambah sasar tun kacaya lan saya tebih kalian Allah namun tidak hindari. Bab mengatakan kapaca ing surat Al-A'raf surat itu ayat 122 dan surat 98 Al-Qalam ayat 44. Wardinipun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Besok ingsun bakal narik dhewe kabeh kanthi sethithik-sethithik tumuju marang ketumpese dhewe kabeh. Katumpese dhewe kabeh saking arah kang dhewe kabeh padha ora mangerteni. Innama numlilahum liyazdadu itsma wa lahum adzabun muhin. Saktune ingsun paring inah marang dhewe kabeh
Maksud yaiku kanthi ndawake umure dhewe kabeh lan ngumbar dhewe kabeh padha tumindak dosa kanthi sak senenge atine. Iku namung supaya dosane dhewe kabeh dadi tansaya tambah kathah lan tumpal dhewe kabeh pasiksan kang nginakake dhewe kabeh. Lan ing dalam setunggal hadis dipun sebataken mekaten sak temene Allah ngulur-ngulur wektu matrapai pakuman tumrap wong kang dolim. Nanti kalau Allah matrapake pakuman marang dheweke, mula Allah ora arep nguculake dheweke. Kalau bersyukur di menika asring nyanjung dumateng Allah kanthi raos gembira sebab pikantuk kenikmatan. Ugi kalau bersyukur di menika kanthi ngagungaken kenikmatan sedaya namung alih utawi sekedhik. Utawi disebut syukur ngerteni menawi nikmat itu saking Gusti Allah. Jamaah salat Jumat para Allah. Pungkasanipun monggo tansah nyadong rahmat Gusti Allah ingkang ngarep kita sami. Pinaringan saged sami bersyukur awit paringipun maaf pinten-pinten kenikmatan ngantos tutuping yuswa. Allahumma amin. Wa qul rabbir warham wa anta khairul rahimin.